Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ani wa nafa'ana bi 'ulumihi fitarini amin ya rabbal alamin. Rawa Al-Bukhari fi sahihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Warwalan wis ngriwayataken. Warwalan wis ngriwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi sahih dalam kitab sahih Imam Bukhari Ana Abu Hurairah radhiyallahu anhu saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah kuwi kepala pondroke kanjeng Nabi Muladeng hadis termasuk sing paling akeh ngeriwayatakan Latakumu asatu hatta ya khudha ummati bi ahdil kuruni qablah shibrun bi shibrin wa dhiro'an bi dhiro'in Latakumu ora jumeneng Latakumu ora jumeneng apa sa'atu dino kiamat Apa sa'atu dino kiamat hatta tak khudha sahingo ngalap sopo umati umat engjon pi ahdil kuruni kelawan oleh ngalap piro piro umat ngalap piro piro umat utawa generasi pi ahdil kuruni kelawan oleh ngalap piro piro umat utawa generasi Kau belaha dalam satu ronge umati. kau belaha dalam satu ronge umate, shibron kelawan sakilan, pisiprin kelawan sakilan, Watirongan nganlan sadiro, wadiro pidiro kelawan sakdiro, fakila mongko den ucapaken opo ya Rasulullah, kafari sawarum. Ya Rasulullah, hei utusan Gusti Allah, Khafari saka wong Paris, Khafari saka wong Paris, Paris lo, Tau Persi, Waru wong Rum, Wong negara Rum, Kulangan sinten kanjeng Nabi, Rupane waman nasu illa wahum, Waman, Waman lan iku sopo Ana suutawi menungso Ilahum angin, uh, angin Farisawarum Farisa warum angin Farisa Wa nabi sangitin al khudriye Lan hadis riwayat sangking sangit al khudri Abi sangit al khudri Radiyallahu anhu Sang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala wis ngendika sinten Kanjeng Nabi? Rupane latat tatabiuna sunana, maka nalqab lakum sibron bisibrin wadirungan biwirangin. Hatta laudakhulujru dbin tabiatu Lata tabeuna yakti anut sira kabeh uh, yakti manut sapa sira yakti manut sapa sira sunana ing pira-pira uh, sunanaman sunanaman ing pira-pira lakone wong no, laku ne lakune wong Ing biro biro lakune wong kana kang ana sapa ana iku kok mlaku ming dalem sadurunge kabeh si kelawan sakilan bi kelawan sakilan wandira ngan lan sadira bidira ngin kelawan sadira hata laudakhulu sahingga lamun mlebu sapa man mangkana kok sapa so, man ha uh, ing lengge biyawak utawa oh, menyawang <coughs> nah ring lengge menyawang tapi tumuhum mongko manung sapa sira ing man jadi nang zaman akhir akeh wong-wong sing padha melenceng-melencengaken Lan wong wonge ya pada manut Sibron bisibrin Tirongan bitirongin Sedikit demi sedikit Cara aku yang jajal-jajal Untuk sendeng, jajal. Untuk sending Susah ketagihan Lau kata dahul khusrodobrin Tapi tumuhum Sehingga Besok Walaupun disengi melebu maring lengen menyawak, melu baik. Disengi nanggun tempat-tempat sing ora jelas tempat sing tempat sing menjijikkan ana wis melu bae kula ngucap sapa kita ya rasulullah he utusane allah alyahuda wa nasoro alyahuda opo to yahudi wa nasoro opo to Kue sing kaya kue sing gelem gawani wong Yahudi wong Nasrani ya Rasul Kola nganti kau sinten kanjeng Nabi Faman mongko kosopo, Kue kanjeng Nabi apa? Ya siapa sih? Cara kue nih, Jadi kau gelem mana golongan sing gelem gawani Atau menyesatkan gawa maring tempat-tempat sing kurang sae sahabat tanglet al yahuda wa nasara ya rasul we wong yahudi pak wong nasara ni apa ya, jawab kanjeng nabi lah siapa sih dia ada lain warwalan wis ngriwayataken sapa to broni imam to bruni an ibni saking imam ibnu mas'ud radhiyallahu anhu an rasulillahi saking rasulullah sallallahu alaihi wasallam <coughs> inna awala hadhil ummati khayruhum ila ghairihi inna awala hadhil ummati ila ghairihi inna awala hadhil ummati temen setuhune kawitane ikilah umat Teman setuhune kawitane ikilah umat Iku khiyaruhum piro piro wong baguse umat Khiyaruhum uh, Iku khiyaruhum piro piro wong baguse umat Wa akhiroha Wa akhiroha lansa temene Akhire umat Akhire umat iku ruhum Piro piro wong alane umat Piro-piro wong alane umat mukhtalifina hale padha sulaya kabeh hale padha sulaya kabeh mutafarriqina kang padha pisah-pisah kabeh kang padha pisah-pisah kabeh faman mongko utawe wong kana kang ana sopoman, man ana iku yukminu iman sopoman, man kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan iman Maring dina akhir faltatihi mongko becik nekane ing man mangkana yukminu billah apa e, maniatuhu ma maniatuhu kematiane man wa huwa halai utawi man iku ya diteka Sopo man ilana nasi maring menungso ma ing perkara ya hibbu kang demen sopoman man ya kang demen sopoman man ta ing yentomat teni apa ma ilaahi maring man ilaahi maring man wa an hisamilan saking hisam lana riwayat saking hisam eh uh, an hisam ibni Rahimahullahu ta rahimahullahu ta'ala Lan riwayat saking hisam bin urwah rahimahullahu ta'ala Inahu teman satu, anahu teman satu hisam Hisam bin urwah Iku samingami sopo Hisam bin urwah Abahu ing bapak ke hisam Abahu ing bapak ke hisam Ya kulu haleng sopo Hisam jadi uh, Hisam Hisham bin Urwah Kerungu Soko Bapak Kedewek Ngucap Lam yazal Amrubani bani Israila mustaqiman hatta hadasa fihim al abna usabayal umam Lam yazal ora gingsir gingsir ora gingsir gingsir Opo amrubani bani Israila perkara ne wong Bani Israel ana gingsir-gingsir iku mustaqiman jejeg mustaqiman jejeg hata hata sasa hingga kedatian. hata hata sasa hingga kedatian fihim ing dalam Bani Israel ing dalam Bani Israel sopo al Piro-piro anak kang den lairaken Piro-piro anak kang den lairaken rupane abna usabail umami Piro-piro anak sangking, Piro-piro anak sangking boyongane umat Piro-piro anak sangking boyongane umat fah mongko nganyaraken sapa almuwaladun mongko nganyaraken sapa almuwaladun fihim ing dalem bani israil fihim ing dalem bani israil alqaula ing pengucap alqaula ing pengucap biro yi kelawan pendapate dhewek ira je kelawan pendapate dhewe wadulu lan nasaraken sapa almuwaladun sapa almuwaladun bani israila ing bani israil bani israila ing bani israil qola wis ngucap Kola wis ngendeka sapa Hisam bin Urwah? Isam bin Urwah rupane wakak. Yeah. ana abi yaqulu, wakana ono sapa abi bapak kingsun, ana iku yaqulu, ngendika sapa abi? Ngendika sapa abi? Asunana netepana sira. Netepana sira ing pira ing uh, Asunana netepana sira. Asunana ing pira-pira sunah. Ing pira-pira sunah, faina sunana mongko temen sedhuwune pira-pira sunah iku kiwa muddi ni pira-pira cagake agama. Iku kewamu dene pira-pira cakake angkemu. Warwalane wis ngriwayataken sapa Ibnu Wah bin Ibnu Wahab anibene Shihab bin Azhri saking Ibnu Shihab Azhri rahimahullahu taala. Kala wis ngendika sapa Ibnu Shihab Innal yahud teman setuhune wong Yahudi wan nasara lan wong nasrani. Uh, wa nasara lan wong nasrone iku innamang salahu Anging pesine ucul sapa Yahud wa nasara ucul sapa Yahud wa nasara minal ngilmi sangking ilmu alladzina ilmu Karena kang ana apa ilmu ana iku bi'aidiim ing dalem pira-pira tangane Yahudawan Nasoro Nasara Pira-pira tangane Yahud Nasoro Nasara hinastakalu ing dalem nalikane ngrasa bebas apa Yahudawan Nasoro Ya ngerasa bebas Sapa Yahuda wa Nasara Arro'ya ing pendapatnya Dewi Arro'ya ing pendapatnya Dewi Wahudhu mongko podo ngalap Sapa Yahuda wa Nasara Fihi ing dalem Rukya Tadi kebanyakan Wong Yahudi, Wong Nasara uh, Berargumen hanya dengan pendapatnya sendiri. Jadi ukur cecekelan nganggo karpet baik. Oleh kitab-kitab sing seniki zaman seniki ini banyak perubahan. Rawine pirang-pirang sing rubah, kan ana ana Matius, ana apa maning ya? Ya kue wong sing rubah, perawine cara-carane. Jadi pirang-pirang pembaharuan melihat kondisional. Cara segi oh, oke, kudu diganti ke revisi, direvisi, oh, direvisi. Benten kalian Al Quran, Al Quran us. multifungsi, bisa tigo kawit zaman bijan tekan zaman seniki. Kabeh anak, termasuk hukum-hukum hukum-hukum bahasanya jual beli kuota jual beli voucher gue nang Quranan nanti bahas tahu nemu apa orang hukum jual beli kuota atau in, apa pulsa atau jual beli voucher Uge, gue sah apa orang gue ini ini kadang tuku pulsa Jis tuku pulsa di nomor ini Ke nomor ini Diwekna nomor ini Pira pulsa Wis melebu Oh iya Pira rong pulsa itu rong Bayar rong likur Dan ini ini ngeyelan di pulsa ini Wis wis melebu gue wis melebu gue wis pulsa wis melebu Lendi Oh di telung orang keton Nah, gini cara jual beli sah orang ya. Oh, ya. orang keton wujudnya. Wong kadang sing keton wujudnya, Kue rasa jual beli nek eh, manuk sing mabur gak yang anak Warudara Waru mabur eh, gak yang darane darah nek tuku gak yang eh, manuk peking mabur, cawu mabur, gue ngomong kayak eh, manuk itu gue nggak eh, nih, gue rasa jual beli voucher, pulsa, mawane pulsa regane apa? enten kemanfangatane nwajudia no, ye linti pulsa no, nyangke ngotoku tempe, bediwai tempe ye wujud keton wujud, henti tempenye giye pila regane, ya rongewu li loro Dah niku jelas nang Quran wis bahas jual beli internet, jual beli voucher. Orang ngandel golek di dhewe. Ngo surat apa kowe sing nerangna? Jual beli pulsa iki. Terus pangsane saham apa maning? Oh sing nang zamane Kanjeng Nabi kaya nu orang ora ana nang Quran anak kanjing nabe urung we anan kanjing nabe tau ngerti voucher orang menangi zamane lah dibahas ana sing bahas dewe ku Quran mesti las udalinas bismillahirrahmanirrahim warwalan wis wa ngriwayataken sopo al bukhari imam bukhari Fi Fisahih dalam hadis sahih Imam Bukhari An Hurwat radhiyallahu anhu sangking uh, Ngurwah sahabat Ngurwah radhiyallahu anhu aqala wis ngendika sapa Ngurwah Hajj 'alaina Abdullah ibn Umar fastami tu yaqul Hajj ibadah haji Alaina ing atase kita sapa Abdullah ibnu Umar bin Abdullah bin Umar Sami tuhu mongko krungu sapa ingsun ing Abdullah bin Umar yaqulu haleng ucap sapa haleng ngendika sapa Abdullah bin Umar dadi pas Imam Bukhari Haji ndamereng Abdullah bin Umar niku ngendi kok Rupane penghentikan sami itu kerungu sapa ingsun ingsun Abdullah bin Umar anabia an ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulu hal yang nanti kosinten kanjeng Nabi inna layang zihul ilma pada an humuhu intiza'an ilahirhi inna allaha taman satu gunai Allah ikulah yang zingu orang jabut sinten Allah al ngilma ingilmu ilmu pada an atohumuhu ing dalam sawi seyento maringi sinten Allah ing nas ing ilmu maringi sopo Allah ing nas ing ilmu inti jangan kelawan jabut inti jangan kelawan jabut Gusti Allah ora bakal nggu jabut ilmu Uh, sesudah ngasih Gusti Allah njabut wong sing diwehi ngilmu walakin yantasehuh lan tetapine njabut sinten Allah ing ilmu njabutna Allah ing minhum saking nas mangakub dileng barang sartanen njabut ulama pingil kelawan ngilmu nek ulama Gusti Allah ora arep njabut wong sing wis ngaji eh, sing wis ngilmu ning Gusti Allah harap njabut eh uli nging njabut ngilmu utuh wong sing wis ning wong sing duweni Yo, kadang diwehi ora nampa ya. Ya wis diwehi ning ora gelem nampane. Ya ora duwe, brader. Fayab ko sapa faya nasun menungso. Sopo nasun menungso iku juhalun, pira-pira kang padha bodho. Pira-pira kang padha bodho. Yustaf tauna kang den jaluki fatwa Soponas kang den fatwa Soponas Fayuf mongko paring fatwa Soponas biro yihim kelawan pendapatan nas Fayatiluna mongko podo kesasar Soponas Wajudiluna lan podho nasaraken jadi setelah ilmu dijabut la menungsa menungsa dalam keadaan bodoh. Lawang nah, wong, wong wong sing bodoh dijaluki fatwa. Ya fatwa nganggo sakar pedewe. Wayu diluna, Jadi ya kesasar ya nyasarakan dolmutil apa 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 fa fa fahad das tu fahad das tu mongko sapa ingsun Hiklawan makolah Aisyah radhiyallahu anha ing dewi Aisyah radhiyallahu de anha Nabi rupane garwane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tadin <tosular noises> <tosular noises> Abdullah bin Umar <coughs> wadul maring Dewi Ngaisa Sumaina Abdullah ibni ibna Ibn e, Umarin Tumuli teman satu huning Abdullah bin Umar Iku haja haji sopong Abdullah bin Umar Baktu ing dalam sawi sehadis Fakolat mongko matur de, sopo Dewi Ngaisa Ya ibna Ukti He anak lanangnya sedulur ingsun sedulur wadon ingsun <coughs> intolik Budalosiro ilang abda ilang abdillah maring abdillah wasta spit mongko amrih mongko amri tetep li ingsun minhu sangking ngabdilah minhu sangking ngabdilah aladhi Alazi ing wong alazi ing wong hadastani kang nyeritakake sapa sira uh. sira ing ingsun nganhu saking Abdillah Fajitu mongkonekane sapa Fajituh mongkonekane sapa ingsun ing Abdillah Uh, fa fa'sal tuhu nuli takon sapa ingsun ing ngabdillah fa tasani mau nyeritahake sapa ngabdi ing ingsun bihi kelawan alladzi bihi kelawan alladzi kanah wima kaya sepadane perkara hadasani kang wis nyeritahake sapa ngabdi lah ing ingsun Fata itu mongko nekani sopo ingzun ngaisa taing dewi ngaisa. Fa bertuha mongko amri khobar awe khobar sopo ing sun ing ngaisa. Fakolat mongko fakolat mongko matur ngucap sopo ngendiko sopo ngaisa. Wallahi demi Allah lakot hafidho, yakti teman-teman apal lakot hafidho, yakti teman-teman apal sopo abdullah ibnu umarin abdullah bin umar wafil fathil bari Lan ing dalam kitab fathul bari Ing dalam kitab fathul bari an masrukin saking masrukin an ibni masngudin saking ibnu masngud radhiyallahu anhu qala wis ngendika sapa ibnu masngud la ting alaikum zamanun illa asharun, huwa asyarrun asyarru mimma kana orang la ora nekane ngalaikum ing kabeh zamanun zaman. awasa manon mangsa ilaha huwa angin hale utawi zaman iku asyaru luwih ala iku eh asyaru iku asyaru luwih ala memang sangking perkara karena kang ana so apa mah ana iku qablahu dalam dalem sadurunge zaman Di Ibnu Mas'ud ketika akan surah bakal teko maring siro kecuali zaman sing lewih Allah timbang bian-bian. Ama eling-eling. Ini teman setuhuna ingsun ikulah akni Orang ngarepakan sopa ingsun Orang ngarapakan sopo ing sun amiron ing pemimpin, Khoiron kang lowi bagus, Min amirin tinimbang, Pemimpin kang weneh, Walang amin lan ora ngarepaken ing sun ing taun, eh, Khoiron kang lowi bagus, Min amin tinimbang, Taun kang weneh, Si aku ora kepengin pemimpin sing luwi apik maring tinimbang biyen. Aku ora kepengin taun tahun sing apik kaya taun-taun biyen. Walakin walakin ulama hukum manging tetapine utawi ulama ne sira kabeh, ulama ne sira kabeh wa fuqaha hukum lan pira-pira ahli fikih sira kabeh iku ya habu na padha sopong ulama wa fukoha sumata jidu tumuli orang nemu sopo siro kabeh minhum minhum sangking ulama wa fukoha kholafan ing ganti jadi kepengin ibu mas lah aku ora kepengen uh, pemimpin sing lawi apik tinimbang sing wingi-wingi Aku ra kepengen tahun Singapik dinimbang tahun wingi-wingi Neng aku kepengin ngulama fukoha kepada anak penerusnya. Ngulama fukoha pada anak penerusnya. Nanti kan aku anak penerusnya, oh repot. Akhirnya rampung. Tako bala lo minggum. Jemaah jiwutumulitumengkoh sopo kaumun-kaum. aya fatwa kang aweh fatwa sapa fil umuri kelawan ing dalem pira-pira perkara biro kelawan pendapat kaum fayas limuna mongkong rusak sapa al alislamah ing islam wayah dimunahu lan ngrubuhaken sapa kaum ing islam dene foko'ha orang anak penerus ya, ya wis ngwarem anak kaum sing kaum ki menggunakan pendapatnya sendiri tidak ada dasar nah wong iku sing arep ngerusak Islam arep ngrubuhaken Islam Bismillahirrahmanirrahim faslun utawi iki iku fasal pasal sewijing ibarat pasal bibayani ismi ing dalem narangaken dosane wong akan ngajak-ngajak sopoman Da akan ngajak-ngajak sopoman la dola latin maring kesasar.nerangaken dosane wong sing asing-asing mengaringgon keasar di wong tukang nyasar nyasaraken. Ausana utawa nggawe tindakan sopoman. gawe tindakan sapa man sunatan ing sunah sayiatan kang to Kola ala dene dosane wong sing nglakoni bidngah dolalah atau bidngah muharramah kala ngendika kala wis ngendika sapa Allah subhanahu wa taala Gusti Allah subhanahu wa taala milu auzarohum In liyah liyah ing dawuh liya milu auzarahum kamilatan ila hirih liya milu supaya gawa sapa alladzina supaya gawa sapa alladzina auzarahum ing pira-pira dosane alladzina kamilatan hale sempurna yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat Wamin min Lan sangking pira-pira dosane wong akeh Yudilunahum kang nasaraen sopa Alladina ing uh, Alladina ngarep ing Alladina mburi. Surat anakal ayat selangkung Wahra jalanus ngetokaen sopa Abu Ddhawuda, Imam Abu Dawud wa-Tirmidhi yu'lan Imam Tirmidhi An Abi Hurairah radhiallahu anhu Saking sahabat Abi Hurairah radiyallahu anhu Qawlawis ngendiko sopa Abu Hurairah Qawlawis ngendiko sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man da'a ila hudan. Ing dawuh man da'a ila hudan ila Man utawe wong, tanga kang iku tanga ngajak-ngajak sopo man, ilah hudan maring pituduh, kahanamongko ana ono, ono ikulah hukaduwe man, manda. Ilah hudan, minal ajri saking ganjaran, opo mislu ujuri man. sepadane piro pira ganjarane wong, tapi ngahu kang manut sopo, eee... Uh, tabingahu kang manut sapa man ing ujur ujuriman dadi man sing mandanga ing man sing ujuriman layang kusu hale ora kurang opo dalika mengkono-mengkono minal ajri apa dalika mengkono-mengkono minal ajri men ujurihim saking piro-piro ganjarane man manita sae aning siji-wiji dadi kanjeng Nabi ngendikakaken nek ana wong kok ngajak maring pituduh ngajak maring perkara bagus ngajak maring ibadah lah terus sing dijegelem terus ngelakoni ngibadai ngelakoni barang bagus ya sing ngajak oleh melu uh, melu oleh ganjaran sing ganjaran ne persis etungan pada karo sing dijak jadi layangku sudali kamin ujurihim saya tidak dikurangi sedikit pun bapak sih ngajak-ngajak yo jamanga, jamangah terus pada jamanga. Nah, si sing ajak, uli ganjaran sholat jamaah. Mana paling ngake uli ganjaran itu wong adan. Wong adan ngundang-ngundang sholat berjamaah. Neng ngajaklah maring suatu kebaikan. Waman utawi wong Dangan kang ngajak-ngajak sapa man ila dolalatin maring kesasar Kana mongko ana-ana iku ngalehi ngataseman man ta'ala ila dolalah ismi saking dosa opo mislu asamiman sepadane pira-pira dosane wong tapi ngahu kang manut sapa man Kang manut sapa man, uh, man, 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 man ing man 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 burine pas manut ing manut sapa man ing man ila dolalah layang kusu hale ora kurang layang kusu hale ora kurang apa dalika mengkono-mengkono minal ismi min asamihim saking pira-pira dosane man dosane man sae an ing suwi-wiji ndek anak ana wong ngejak maring perkara dolalah perkara kesasar perkara maksiat la nah, sing ngajak kuwi uli dosa padha karo sing dijak Hei yu yu maksiat yu maksiat yu tawangana maksiat ya, tak tidoki kiring kana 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 Nah terus semangat, dewa nglakoni Nah sekarang kok sing tuduh oleh kiriman dosa, sing pada karo sing nglakoni Nah dulu kurang tuduh, Rok, jadi orang ngerti, icir-icir anak pemberitahuan notifikasi nemoni, klunding nah, anak pangketan dosa, mending nih paketan ganjaran oh iya nyumbingnya no tuduh aseng ngelakoni bagus aseng ngaji uh oh, kelunting uli ganjaran ngaji walaupun orang mangkat Nah, oh, notifikasi nih sing moni lo, kena kiriman tuh, kan, sekarang siapa kiye? Oh iya lo, pengen yang tuduh kon, ada Nah, weng ngati hati. Wah, rojalan ngetok akan, sopo muslim, muni muslim. min riwayat ing Abdurrahman ibn Sangking sing ing riwayat ing Abdurrahman bil Hilal an Jarir ibn Abdullah al-Bajali sing ing Jarir bin Abdullah al Fi haditsin ing dalem hadits tawilin kang dawa Tawilin kang dawa wis ngendika sapa Jarir bin Abdullah Al-Bajri fi hadits Faqul mangka wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasalam manutawe wong iku sana gawe tindakan sapa man gawe tindakan sapa man il islaming dalam islam sunataning kesunahan hasanatan kang bagus falahu mongko iku tetep kaduwe ajruha utawi ganjarane sunatan hasanatan dening wong nglakoni kesunahan sing apik oleh ganjaran wa ajruman lan ganjarane wong ngamila amal sopo man mancing kie pihak kelawan sunatan hasanatan badahu ing dalam sawise badahu ing dalam sawise man man sanafil islam min hoiri ayang kuso saking tanpo yen kurang opo ajru Uh, opo Ajeru Min ujurihim saking pi-pira ganjarraneman, Sayaan ingswiji-wiji. Te nglakuni kesunahan sing bagus, Uli ganjaran. ngajak-acak -ngajak, U ganjarane sing dik. Waman utawi wong iku sanaang gawe tindakan sopoman, fil islaming dalam Islam, Sunatan ing kesunahan sayatan kang Allah, Jadi orang sing nglakoni kesunahan sing Allah, karena maka ono, ono iku alaihi ngata seman fil islam, sana fil islam, opo wisruha dosane sunatan hasanatan. Wa wisru lan dosane wong, ngamilaka ngelakoni sopo man, man purine pihak kelawan, Biha kelawan sunatan hasayiatan mimpatihi sangking sawise man sawise man man sana fil islam man sana fil islam min huiri ayang kuso saking tanpo yento kurang opo wisrun apa wisrun wisruman uh, min awzarihim saking piro-piro dosane man saya an ing wici wiji dadi ngejak ala nglakoni sunah ala ya uli dosane kala wis ngendika sapa mujahidun mujahid rahimahullahu taala fitafsiril ayati ing dalam tafsir ayat almat kuratikang tentutur hamaluhum gawoni atau bahasa sikinaya membebani ing aladina opo dunubu angfusihim dosan piro-piro dosane awake aladin dosane aladin wadunu bumanlan piro-piro dosane wong Aktohum kang uh, manut Kang manut sopoman ing aladzin Kang manut sopoman ing aladzin Wala yukhof Yukhofifu Lan ora ngeringanaken o dhalika mengkono mengkono haalaumnu Buang fuhim ngaman saking wong atau ngahum kang manut capaman ing aladdin Minal ngadhabi nyatane sikso saikan ing suwiji-wiji. Saaan ing suwiji-wiji Warwalan wis ngriwayataken sopa tirmidhi. Yo, imam tirmidhi. Ana Aufin saking Umar bin Auf radhiyallahu anhu, ana nabi teman setugune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kula wis ngendika sinten Kanjeng Nabi rupane manungsa wong. Ahya iku ahya ngurip-urip sapa man. Ngurip-urip sunatan ing kesunahan. Min sunati saking pira-pira sunat ingsun. Qat umitat Kang teman-teman den pateni sapa apa sunah. Teman-teman den pateni apa sunah bakti ing dalem sawise Karena mongko mangka ana ana iku lahu kadheman. Menal ajri saking ganjaran opo misluman sepadane wong Ngamila kang nglakoni sopo man man burine ki ke. pihak kelawan sunah. Ya kalawan sunah min huiri ayangku saking so tanpo yento kurang apa dene kamengkono-mengkono al ajri min ujurihim saking pira-pira ganjaraneman, man aning swiji-wiji wa manutawi wong iku ibtadaa nggawe pitngah sapa man pitngatan latin ing pitngah kang kesasar laturdi kan orang ngeri doa ken sopo ngeri doa ken Gusti Allah nga alloha inggusti utusane Allah kana mongko ono ono iku ngalaihi ngata seman ngalaihi ngata seman opo mislu asamin sepadane biro mislu asami sepadane biro biro dosane wong ngamila kang lakoni sopo man man burine pihak kelawan bidngah dolalah layang kusuh hale ora kurang apa dalika mengkono mengkono asam min auzarin nasi saking piro-piro dosane menungso saya an ing wiji warwalan wis ngriwayataken sapa Dirmidi Imam Dirmidi ngan Abi Hurairah Kau lawis nganti kau sopa bergurairoh, kau lawis nganti kau sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mutamasiku utawi wong cecekelan, utawi wong kang cecekelan, bisunati kelawan kesunat ingsun, nginda fasadik umati, ingdalem nalikone rusake umat ingsun. Hing dalam nalik rusak sake umat ingsun, Ikulahu iku tetap kaduwe mutamasik, Ajru mi'ati syahidin utawi ganjarane satus wongkang mati syahid. Utawi ganjarane satus wongkang mati syahid. Di kanjeng nabi ngendika akan, Sopo sing cecekelan karo sunay kanjeng nabi, ketika umat-umat dawis -umat padha nglakoni kerusakan nah wong sing tetep cekelan sunah kanjeng Nabi oleh ganjaran kaya dene wong mati syahid jumlahe 1 faslun wallahu a'lam al-fatihah